diusahakan, Bu. Diusahakan ya aja sering ngaboki bocah. Boten namung luka fisik, Bu. Tapi luka mental. Sampai kapan pun kemutan sering digebali gebuki nang wong tua. Ning ana manfaate. Dadi anak kemutan oh ya men aku ora ngaji nang madrasah digebyoki nang mamane. Sampai kapan pun kemutan. Ning ada mental anak. Ora mawi diseneni wis manut karepe dhewek anak. Tapi anak bocah kudu dijiwit dhisik nembe manut anak. Tapi ya kowe wis dijiwit wis ditabuk ora manut bae malah tambah bonggil ya pirang-pirang. Bocah kene masih ngeyek kowe? Di mangkat ora? Neng mama aku, kula mawon biar latihan ceramah sering di gebuki nang bapak neng sampai seprene kemutan. Neng ada sifat bocah dikamplengi nang mamane nang bapane malah dadi luka dendam ada. Na'udzubillahi min. Mulane nabung jiwit ya sing wajar-wajar bae. Nah kula seprene kemutan. Saking dendami kula sering dikamplengi nang bapane. Ya wis diseneni dikamplengi. Ini latihan ceramah nganti ngenes nemen. Aku sampai mikir aku pengin minggat nang omah apa ya. Sampai mikir ngeten niku karena sebegitu kerasa bapane kula. Tak pikir maning ora baik. Mien aku dikampleng nangis digebuk nangis, siki aku aja nangis. Saking dendame setiap ikut lomba apapun, lomba baca puisi, lomba geguritan, lomba sinopsis, lomba PBB, lomba gerak jalan, lomba upacara, sampai lomba khitobah pidato mapsi ra pernah kula pamitarin bapane. Sengit nyong. Dendam aku ring bapane. Aku pamitnya mau ngaring mamane. Mak, aku harapan mangkat lomba. Kowe mbok wingi nembe diseneni ora limo lomba. Baline kesoren ku bengi kuwi mangkat ceramah. Kok mamane sing diseneni? Wis tak atur nang aku mah tenang bae. Kan aku lo mangkat lomba ndak pernah pamit, saya punya niat pulang harus jadi juara. Alhamdulillah setiap lomba apapun juara siji terus seprene. Sampai teng Indosiar 2014 dan jenengan pada dukung nyong SMS, Bu. Wis iki ngutang. Tapi kan SMS SMS sampe ora tak balas. Lah wong se-Indonesia niku nggone SMS 2200 per SMS. Lebete kan pundi teng Indosiar dukung nyong. Ya karena niku alhamdulillah wasilah lantaran SMS jenengan kula juara setunggal sempet nyora pamit karo bapane. Seneni teng Gresik kowe mangkat lomba tingkate bertingkat nasional nang TV kura pamitan karo bapane. Bali mung bali nyong kang Indosiar. Untuk penampilan dua kali langsung wangsul teng Jawa diseneni teng Gresik. Akhir alhamdulillah kula juara setunggal. Bisa netizen ini karena modalnya agak nemen, Bu. Juara si Jiniku alhamdulillah hadiah kan 1 juta. Tapi kan bapaknya nyonggonin dukung SMS untungnya 300. Gila sebab aku disenen yang modalnya agak nemen, Bu. Tapi kan walaupun ana utangnya itu 1 juta gue nyari utang kan gari 200. Ya apa-apa sih kalau sedikit tak cicil, Bu. Tapi kan hadiah umroh setunggal. Alhamdulillah kenang gopat Bu dadi ora rugi nemen. Akhirnya mamane nyong disit sing kon mangkat umroh. Bapane nyong ora kon mangkat kok dendam. Sami seneng ngamplengi. Seumur hidup kula sampai kula umur 20 tahun ini belum pernah satu kalimat pun bapane kula ngalem muji mumpuni ndak pernah. Seumur hidup kula sampai 20 tahun ini sampai yang mikir ora bapane nyeng dan untuk model aku ini jadi bersyukur pura ini mikir kayak gitu seprene jeng saya itu karena prinsip orang tua saya kalau ngalem muji anak di depannya khawatir mbok anaknya mungguh sombong jadi ngelem kurang cukup nang ati tok mungkin dean
bimakane seprene blas ora pernah nelem. Ning pas 2014 mamane nyong sing kon mangkat tumrap, babane nyong ngomong iki. Dening mamane tok sing kon mangkat nyong kapan? Nyong adin ye warang urung cemburu. Rejeki insyaallah Pak ngenjang mali mbok pire wonten rejeki aku ngucap ngono kuwi. Ya Allah 2017 nyong kon mangkat lomba meni nang Indosiar sing tingkat Asia tidak dari polling SMS mutlak penilaian dewan juri dadi ora modal akeh. Alhamdulillah juara siji maning. Hadiah 150 juta nggo nyarutan sing ganu. Kurangane sih 50 mungkin Pak. Alhamdulillah pun kula cicil. Tapi kan berkahi nyatane yang dikenang nanti tekan sprene diundangi nang sampean nang Bubadriyah. Lah kuwi alhamdulillah niki lagi ngumpul-ngumpul nang go mangkat kaji. Mulane ki Bubadriyah Pak Isa Ansori sing pengertian salat ki karo ngumpulna. Bu Badriak langsung pucet. Guyonan pagi sansori nun sewu. Lah tapi walaupun niku entek go nyarutan sing ganu-ganu, niku paket umroh kali. Akhire nyong karo bapakne sing mangkat umroh dadine. Gara-gara dendam akhire mangkat umroh bareng. Cerewet banget. Nganggu klambi besar basah lah aku lho. Kulo kecilik bu, ceramah kulo umur 8 tahun. Dari mulai ujung kaki sampai ujung kepala niku selalu diatur teng bapane kulo. Klambi ben diatur teng bapane kulo. Ora ulih nganggu klambi rong. Siki-siki ben bareng 20 tahun gelem milih klambi dhewek. Kulo kecilik niku seneng nganggu klambi rong. Soalnya kulitnya wis ireng, nganggo klambi ireng ben rakaton sekalian. Nembe siki-siki mau nanti lalah kersane Gusti Allah. Karpete abang, ki abang klambine ireng kok merasa perpaduan warna tengu karo kami tetep. Tak syukuri melu seneng bunga kabeh. Maka maaf saya ndak pamer masalah prestasi saya. Mung kula titip pesen. Anak boleh ketika rasa dendam sering digebuki dendam boleh ning dendame aja bales ngampleng ning dibales karo donga sing apik dongakna wong tuwa ben esuk nang akhirat nang surga bareng Allahumma amin amin Allahumma amin. Mulane niki Pak Isa Ansori wis ket 2010 nang Bandung dadi kuli bangunan. Nah niki Bu Badriah dina-dina mijeti ayam geprek. Jadi orang ngerti ya Pak. Demi siapa? Demi anak Dek Dimas. Sirah kanggo sikil-sikil kanggo seram memek gegeratus keringet banting tulang setengah mati. Gue ngopeni anak, didik anak, nyenengna anak. Betul. Anak jaluk apa dituruti? Leres. Ning anak dituruti dicukupi kok ditimbali wong tua. Pisan pindho ping telu nganti tekan ping 5 ku anak ora gelem semaur, ora gelem merek. Teman ga merekmu jaluk. Kira-kira jenengan gane dadi wong tua rasane nesu apa jengkel? Jengkel. Jengkel apa nesu? Jengkel. Ya jelas yen nesu ya jengkel, tak kurang sepisan maning nggih. Ngene wong tua dadi tukang deres, tukang tandur, tukang matun, dadi kuli bangunan, tukang rongsok. Estres tunggung didik anak-anak jaluk apa dituruti? Anak jaluk sekolah di sekolahan, jaluk baju ditukukna klambi anyar, jaluk motor ditukukna motor. Nanti wong tok dituku motor, motor esih dit motor esih kring. Dilakoni. Nggo sapa nggoan? Anak ning anak dituruti dicukupi kok ditimbali wong tapi sang timbo ping 3 ping 4 nganti tekan ping 5. Anak ora gelem semaur ora gelem merek barang merek mung jaluk diperintah ora gelem temandang isine gawe nek kira-kira jenengan rasane nek apa mbedhedhek mbedhedhek apa nek ya jelas mbedhedhek ya nek rasane kepingin ya jadi tekep mulus wong anake dhek kon ditekep niku wong tua mang putane padha
beda antara anak kali tiang sepuh. Mulane anak-anak durhaka ning ngejek lalen ana wong tua sing durhaka. Siapa wong tua sing durhaka? Pertama, wong tua yang tidak memberikan nama baik kepada anaknya. Yang kedua, seorang suami yang tidak memberikan nafkah lahir batin kepada istri dan putra-putrine. Dan yang ketiga, orang tua yang durhaka adalah wong tua sing boten ngajaraken Al-Qur'an, boten ngajari ngaji karo putra-putrine. Pak kisah sori mau matur. Dimas, nyong pancen ora bisa ngaji dengan dinamu usaha kerja. Wetek titik nang madrasah, tek titik nang nanggone Pak Kiai. Karena walaupun wong tuamu bodoh masalah agama, muga-muga aku bisa nunut kue nyesuk nang akhirat sebab kue tak titik nang karo Kiai. Mulane penting anak-anak kita konang madrasah, kon padanga ngaos karo Kiai ra puasa. Ulangi, kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niate ati siji badhe ngaos ngaji. Sing tua aja basah kan kudune sing ngormati sing tua. Mulane tanggone tanbihul ghafilin dijelasaken, man arada ayyakuna ibnuhu aliman falyukrim al-ghuraba'a. Barang siapa sapa wonge kepingin duweni anak sing saleh salihah, putra putri sing alim, hendaklah seneng mulia akan piantun sing alim. Kepingin duweni putra putri sing bisa ngaji, titip nang gone Pak Kiai. Bu, assalamualaikum. Ibu agamanya apa? Alhamdulillah, di rumah punya Quran. Masya Allah. Azan ngasarumin gitu nggih. Dipitanataken kabeh hikmat semua.